Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dengan Kabupaten Parasan Mukit Tansah Kaciwo Kasarin Sagung Poronda Sami. Salam budaya. Para warga Kepek ingkang saestu ketopis nani, kita minangka kepala desa Kepek sesarengan kalian pengurus desa budaya ugi pendamping desa budaya. Kanti tutorial niko ing pangangkah sepisan para warga Kepek minangka desa budaya pangertos paham busana kejawen ingkang leres. Ingkang kaping kalih, kita minangka desa budaya saged mangke para warga ngagem busana kejawen kanti mandiri. Ingkang pungkasan, kita ngajak dumateng para seniman, budayawan, pelaku seni, monggo kita sareng-sareng mestantunaken busana kejawen gagrag Ngayogyakarta kanthi sak sae saenipun, kanthi sak leres-leresipun. Matur nuwun pinanggih malih kalian tutorial ingkang sak lajengipun wonten ing episode ingkang sak lajengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Kasugengan saha kabagas kewarasan mugi tansah kasarira wonten ngarsa panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang minulya, wekdal menika keparenga kula ngaturaken agenging panuwun dumateng pemerintah desa Kepek soho masyarakat Kepek supados dados ketua desa budaya wonten ing Kepek periode tahun 2020 tahun 2025. Pakaryan ingkang sumandang dumateng kawula mujudaken pakaryan ingkang awrat mungguing kawula. Awit kula rumaos taksih jubluk babagan kawruh kabudayan Jawi. Ananging Bapak Ibu, awit tresno kula dumateng kabudayan Jawi kapitadosan Bapak Ibu sedaya badhe kula lampahi kanthi remen rena ing manah. Panyaruwe kritik ugi saran sanget kula antu-antu supados pakaryan kula samangke saged lumampah kanthi sampurna. Mbok bilih kathah lepat lan atur ingkang kirang prayogi, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam budaya. Kula Bayu Askita Sarjana Seni kalian Buya Rois Nantini Sarjana Seni pendamping Desa Budaya Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Kula kekali katugasaken wonten ing Desa Budaya Kepek Kecamatan Wonosari Kabupaten Gunung Kidul. Lajeng kemawon monggo kita sareng-sareng bersani, monggo kita sareng-sareng sinau ngagem busana Jawi gagrag Ayu Jakarta kagem kakung. Pedal kula caosaken dumateng Buya Rois Nantini Sarjana Seni. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam budaya. Monggo lajeng kemawon
kita sareng-sareng nyawisaken ubo rampe busono adat gagrag Ngayogyakarta kagem kakung. Busono adat gagrag Ngayogyakarta ubo rampenipun sepindah kita siapaken nyamping ingkang pun ginakaken menika motif kasatriyan ingkang maknanipun gagah lan jiwa satriya. Salajengipun kita siapaken tali utawi naminipun tali lawe, bahanipun saking benang. Lawe menika artosipun benang. Salajengipun kita siapaken sepagen lontong. Kelulusan ingkang pun ginakaken menika motif polos utawi saged ginakaken ingkang motif. Salajengipun kita siapaken menika kamus timang. Kamus timang menika modelipun saged kristik utawi ingkang pun contohaken menika ingkang payep. Salajengipun kita siapaken surjan. Surjan utawi pakaian takwa. Surjan menika motifipun lurik rumiyin pun repto kalian Sunan Kalijaga. Salajengipun kita ngagem keris. Keris menika kleres ingkang pun agem deder gayaman. Namung wonten kalih ingkang sanesipun menika kita siapaken kagem contoh menika deder ingkang beranggah. Biasanipun deder beranggah menika kagem acara ingkang khusus. Salajengipun blangkon. Blangkon menika saged pirsani wonten sanginggilipun talingan wonten ingkang warna abrit utawi warna ingkang sanesipun saged. Biasanipun kita sesuaikan atau kita pasaken kalian pernis tagen lontong. Salajengipun aksesoris. Aksesoris menika naminipun bros. Saged pun agem wonten sisih tengen jejer kalian kancing. Ingkang pungkasan menika slop utawi alas kaki. Kita siapaken nyamping utawi jare ingkang tadi pun biru. Leresan menika motif ingkang pun biru motif cuwiri. Saderengipun kita mirsani rumiyin lebet kalian jawinipun jahitan jari utawi nyamping. Lajeng aris menika ketah wonten jawi ampun ngantos walik motifipun. Salajengipun menika kita lenggah dengan skeco saged cilo. Ukuran miru jari kagem kakung menika 3 jari. Kita pasakan ya menika 3 jari. Lajeng kita wiru ukuran 3 jari menika. Kita lipet ngagem jari kalih dados menawi skeco ingkang kiri ingkang kiwa menika ukuranipun sami 3 jari. Lajeng saged pun liru kita tepungaken kanan kalian kiri kiwa tengen menika dados tunggal. Lajeng bawa setunggal ingkang sisih tengen kita walik lajeng kita liru gantosan ingkang kiwa saged kita walik lajeng kita wiru sami kalian ingkang sisihipun.
ukuran wiru ampun kesupen menika 3 jari. Lajeng cara memiru menika kedah pun tarik kenceng kersanipun arisipun boten undhusuk. Nah, menika 7 lipatan ingkang pun wiru menika sampun dados ukuran 3 jari, jumlahipun lipatan 7, lajeng pun paringi cepet kersanipun boten udar. Biasanipun minimal menika wonten 3 cepet ingkang atas, tengah, lajeng ingkang ngandhap. Saksampunipun pun paringi cepet menika saged pun gelar kagem langkung sekeco anggenipun mlipet ujung jari utawi nyamping kalian ujung pun katukaken lajeng pun lipat dados kali lajeng pun lipat malih kersane langkung alit lan ingkang pungkasan menika ampun kesupen wiru menika wonten jawi menika sampun pun lipat lajeng pun bagi kali lipatanipun kersanipun rapi. Nah, ingkang terakhir mereka pun gadokaken. Nah, mereka saged rapi lan saged kita kersani sedaya Bapak Ibu menika hasilipun miru jare kagem kakung. Tutorial menika kelepasan wonten tempat umum sehingga ageman ingkang pun siapakan seadanya. Kula saranaken sadèrèngipun ngagem busana panjenengan ngagem celana kolor kalian kaos ingkang bahanipun tipis kersanipun langkung nyaman. Wiru kita pasaken wonten lutut sebelah kiri, lajeng sisa kain ingkang sebelah kiri kita lipet wonten sebelah kanan. Lajeng sisanipun pun lepet-lepet. Kita pasakan malih wiru wonten lutut sebelah kiri. Nggih, monggo pun pirsani. Menika sampun pas wonten lutut sebelah kiri. Kita siapakan tali lawe. Ginanipun kagem ngencengaken kain utawi nyamping. Langkung kenceng menawi tali menika pun betaken kaping kalih. Kersanipun langkung sisep utawi langkung kenceng. Sisa kain kita rapekaken, kita tarik wonten bagian inggil kersanipun langkung rapi. Lajeng ngagem sebagian lontong leresan ingkang pun ngagem menika polos. Menika pun lipat utawi lapun tarik wonten bagian wingking. Nah, menika teknikipun ampun kesupen kita lintu tangan kiri kalian ingkang kanan menika pun tarik. Tujuanipun menika langkung kenceng. Lajeng sisa wiru kita andhapaken. Sebagian kita lilitaken setunggal lapis kemawon ngantos telas. Leresan menika sisa sebagian lontong pun lipet malebet lajeng pun tarini peniti kersanipun langkung kenceng.
peniti ingkang sepindah menika ingkang bagian minggil. Peniti kaping kalih menika wonten bagian ngandhap. Sisa jarik utawi nyamping ampun kesupen pun rapekaken. Saklajengipun ngagem kamus timah. Monggo panjenengan saged ikut, kersanipun nyaman, kersanipun langkung sekeco, anggenipun ngencengaken. Sisa kamus menika pun paringi peniti. Sakrajengipun ngagem surjan. Kaleres menika ginakaken surjan motif lurik. Sakrajengipun ampun kesupen pun rapikan rumiyin. Dumugi bagian wingking. Kancing kita bika. Sampunipun kancing sampun kabikak sedaya menika kula saranaken anggenipun ngagem sareng-sareng asta kalih. Menika kancing ingkang sepindah bagian lebet. Kancing kaping kalih menika bagian bawah jumlahnya wonten 3. Saklajengipun kancing bagian samping. Ingkang pungkasan menika kancing bagian leher. Jumlahipun wonten 3 sami kalian jumlah kancing ingkang bagian bawah utawi ngandhap. Kita siapakan aksesoris menika namipun bros. Kita pasakan wonten ing samping kancing ingkang pun agem kula wau. Lajengipun ngagem keris. Keris menika ingkang pun agem deder gayaman. Warangka ingkang jawi menika ingkang motif. Lajeng pun lepetaken wonten lipatan stagen setunggal lipatan terakhir. Lajeng pun puter wonten wingking. Pun kesupen, surjan tetep pun rapekaken. Sak derengipun panjenengan saged ngelepas cepet ingkang bagian bawah
lajeng ngapun kesupen kedah pun rapekaken malih selopon agem. Lajeng menika tata cara ngagem blangkon. Kita pasaken wonten pas tengah-tengah. Kita saged ngukur ngagem jempol. Menika saged pun kersani saking sisih wingking. Tata cara ngagem busana kejawen kakung gagrag ngayojakarta. Mekaten wau tutorial ngagem busana jali gagrag ngayojakarta kagem kakung. Menawi wonten lepatipun kawula kekalih kalian pengurus desa budaya Kepek saha pemerintah desa Kepek nyuwun agung samudra panjenengan. Akhir kalam, di Taufik Balidaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.